Thank you.
lalu Pak Tris kan 60. Oke, gitu-gitu bisa monten. 60 Pak ya. Tapi terus bapaknya tasih monten lebih nih Mas. Lebih nih kok. Apa ya sekitar 60 lah. Nah, sekitar 60. Tapi kok kira-kira 60 lah. Ya tak kayakno 60 ya. Kelihatan tasih nawa ceria dan awet muda nih nama Pak Tris rahasiane. Rahasia itu kok nggih mboten ewu lah turune kula Mas. Di ati kayak ngono. Di ati. Ono de kepribadian Mas. Kok atine ku sumeleh pasrah. Kalau ceritanya pangeran aku ngelahir no menungso gak oleh pangan mesti oleh pangan kata carain mangan aku lo ngintin toro rezeki kata kedi aku toro rezeki akeh titik aku mangan aku padahal lor penuturan Pak Tris tak takoni Pak Tris sama aku awet no ya jawabannya seperti itu lor ternyata hampir sama dengan arti bismillah nah. Atau bismeleh Lek lho Jawa ngarani. Artine sing sumeleh ngoten. Sing sumeleh. Ya Allah. Sing sumeleh. Wong lek sumeleh ku mesti gak ngongso-ngongso orang grengseng, orang grangsang. Lah. Tak kira lho ngene iku lek pribadi. Kul Mas ngono. Ora. Pengin sogre tuku sepur gak nok gak iso tuku tasi yo ora iso tuku. Ora iso teko ya. Tuku iso tuku kapal gak duwe lapangannya ya percuma, jadi enaknya itu ku kendal diktor gini kena ngibur kocok-kocok sama Malang ini loh iya, ngono jadi kocokku seneng, aku seneng, butuhnya ngono jaranan orang tadi model-model butuhnya tadi penontokku seneng jaranan aja kok tadi ya nah ini pasti tentang jaranan khususnya di Malang Raya fokus Pak Tris ini kan panjang gini panjang ini ku gending panjak jaran pinten macam apa? Watan ya. Lah e gendinge jaranan mboten enten batas e, Mas. Mboten enten batas e. Saiki ngene wis iso ana panjak iso ngeloki mode iki ngeloki jaman kuwi iku masuk panjak iso kreasi. Lah kreasi ku kan batas e. Pokoke iku apa iku masuk akal gak ninggal lo bakune jaranan. Misalnya dor ya kudu bakune. Ngono Mas. Nggih. Lah terus saiki jaranan lu biasa kan biasae lho iku lek aku ngarap jaranan ku penting panggung. Panggung. Dadi lek jaranan wo sak Malang Raya wis jaranan ora enom-enom kadang ganteng wan enak tak kira kuwi panggung gara panggung iki. Wis mulai apa sih manjai girone. Toro tambur sarine gagrakan lek malane akeh kan digagrakan koyo julajuli, julajuli kreasi. Julajuli kreasi. Berarti mboten-mboten batese nggih niki. Ana kon batese. Terus digawe gending model-model no toko kae pokok gaduk karo kreasine jaranan. Tak kira ngono. Oh, nggih, nggih. Begitu peneguran Pak Tris, Lur. Lah, ini apakah Pak Tris mempunyai kendang yang buatannya sendiri? Kok duwe, Mas? Kadewe tuku aku, kendang gak iso gawe. Mesti pesen gak ya? Pesen karo ting tukang gawe. Dari itu tadi lah, kari makis. Kari lantani, nyerbis. Nyerbis, nyerbis. Garap diri. Itu lah yang bolongi kayu ke seluwak lam, masara sanggup. Penak tuku nih. Lah nyetele kendang ini terus pun di mana? Go. Nyetele ke atas, ini loh. Suara ini cek penak timbang penak suara nggih lek kula biasa kempyang ku melok lek lek gonggong niki melok sijine slendro sijine slendro kaya ngeten iki lho iki sijine slendro nggih oh nggih padha ah nggih niku lek bem mesti mesti kadang telu kadang loro iki biasa loro biasa oh padha iki sijine gedhe. Nah, ternyata disinkronkan suara not dari napa nih Pak Tris? Gamelan. Gamelan. Not dari gamelan dengan not dari kendang sama sama lur. Putih Pak Tris wae, Pak. Satu. Satu besar. Oh, sama satu pucuk. Satu pucuk gitu. Satu pucuk. Berarti memang oh tidak sebarang. Jadi kalau main lorong ini masih gila.
kudu nyuro iki. Nggih, tapi gak apa-apa. Kalau notnya kendang Patris ini sama lur gamelan nomor 1. Loh, sama bunyinya sama notnya. Jadi nadae padha lur. Kadang ana rek iso ngendang iki larasi sampai nang loro tolong sopo nang sampe nang iki nang loro lho. Yo kenceng penak lagi ngendangi tayub cocok. Tapi lagi ngendangi jaranan kurang antep. Kurang mantep oleh karena ini. Nggih, kurang mantep. Terus biasane beme iki lak nggih bem siji to loro ya. Iki kurang kenceng malian. Tapi lek jaranan luwih kendul luwih penak. Berarti anu Pak Tris nggih. Setiap nopo aliran seperti tayub nopo jaranan harus menyesuaikan iki nggih. Nggih. Oleh tayub nu kan akeh anu Mas, larasnya nyuro ah. Dadi oleh loro. Kurang kenceng iki, kurang kenceng. Nggih, nggih. Tapi lek jaranan aku mantap kadang gawe siji, lek kenang gede iki 6. Ternyata harus detail seperti itu lur. Nah, aku keteru iki rupane. Dadi ceng joget tuh ceng ketoke semangat san pindo durung niku antep nggih. Okay, ya kaya ngono ku. Tapi lek kenceng arep iso antep. Malah aku lek iso luwih kendo meneh. Gede-gede kendangi kendo pantas prasaku. Nggih, nggih. Dangdet, dangdet. Lah niki rahasia Pak Tris. Pak Tris ini mempunyai banyak murid lah istilahnya masih pun tutup murid. Nggih, Pak Tris nggih. Banyak sing belajar ten Pak Tris. Lah niku rahasia napa kok saged banyak memiliki ilmu kendang. Ya niku Mas, tapi kira-kira ya hubungan karo le apa memang bakat? Nah, itu hubungan karo bakat. Hubungan karo bakat. Terus maneh utang kopine iki lho. Utang kopine lur. Hubungan karo bakat terus sempat terus apa lek karep ngono Jawa kober. Nggih. Harus sering latihan. Nah. Dadi gak usah ngandalno lek turu biyen ana wong ngendang, wong manjang gawe urupe wong Jawa tren. Poso dan lain sebagainya. Melek nang gua kono, melek nang danau kono, melek zaman saiki gak usah. Kok siji sing penting kreatif golek latihan terus gawe not. Kuwi genok wong kliru kowe. Oh nggih. Misale eling diarap gending eling-eling. Dadi note eling-eling apa di itu ajari notasine iku dicatet cara teke iku catet didetep nuduke carane ngene ya wis. Langsung dateng ya. Kira-kira ngono Mas. Ya, si. Kira-kira ngono. Tenur. Soalnya lek jaman saiki mawon not lek wong biyen kan lesan. Dadi lek mlajari panjang kuwi bukan nang dadi perkara lek mlajari karo cangkem. Nano epo iku. Saiki dicatet. Lah jaman saiki wong arek saiki padha dunung, dene dunung kan wong buta huruf paling enggak ngerti oh iku 6 oh iku 3 oh iku 7 lho ngerti ngono tadi digarap note tetek. Mari digarap latihan nih. Tapi ini so golek wong sing iso situk nggih bandol nggih nuntun. Gak kliru e mesti tadi. Sip. Nah, itu rasanya lur supaya belajar kendangnya penak. Ah, ngoten. Arek iso ngendang tang tong. Gak iso nutuk iso salah dhewe pola arek arek gelem belajar gak krana apa-apa arek kurang belajar. Ono Mas. Nggih. Lah, ini sekarang tinggal pesan-pesan dari Pak Tris. Kami kesini juga ditemani oleh tukang sebelah Mitra Jaya juga lur Pak Ngari. Salam buat panjenengan. Lah saniki saya minta ya apa? Pesan-pesan Pak Tris kepada seluruh jaranan Malang Raya wis pokoke Pak Tris nggih. Seluruh pengendang juga semua panjang wis pokoke dulur-dulur seni Malang Raya. Pak Tris pesan panjenengan apa? Nggih, pesan-pesan kula niku mung setunggal monggo tah seluruh kru jaranan senenten telatah Branwetan Kutha Malang niki sing tuwek-tuwek iki monggo sampe sing rukun monggo dibina sing rukun kersane dalan
kahanan Malang niki kersane dadi carane kang berbobot. Terus cara ketoke masih sak kasar-kasare pawongane. Sak brutal-brutale wonge lek dalam intern kumpulan monggo sing rukun. Masih kanca kabeh sak Malang iso ngarani kumpulan di Susuto, kumpulan di Sinoyo monggo didukung. Kersane napa niku lho nggih. Akurate jaranan Malang tetep kokoh. Tetep kokoh. Sepenting ini ku monggo sing rukun nggih. Kula pesen mawon kae kanca-kanca sak Malang Raya, terutama niku Pak Sul nggih, Pak Sul. Monggo Pak Sul. Arek itu kelompokno. Lur, lek nonton jaranan dewangi kancane aja sampe gelut. Lah, itu yang penting. Sampe geger, sampe reseh. Wong jaranan ku hiburan teh kena ditonton. Adang sumpek mbok ora ngentokno wong bisa wong gelut, wontate jaranan kok gelut-gelut. Lah iku lur sing perlu tak sampe tenang sampean kabeh semuanya rekan-rekan kan, Semalang Raya. Marilah kita dukung jaranan kita, jaranan Dorni supaya tetap jaya. Eksis terus. Eksis. Pengudara sakmarine lockdown, sakmarine corona, corona iki nindang minggat, nindang nyingkre, awake dhewe iso ndang ketemu malih berhibur bersama jaranan sak Malang Raya. Salam kota-kota Malang Raya kabeh. Demikian video kami bersama Bapak Sutris Kendang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.